dosen ingkang goro-goreng bawana sintru ing bawana kasaput lebu ing akasa menya gumaludhuk nggegeteri guru kurita kagiri giri horek bumi prakem pita padhal mengambak-ambak udan keres warlesus kaya pinusus kumupak mawetu gelap kawah condro jumpa kaya kinebur-bur sus mamburat angam boroloyo keh penandang keh leloro keh pati sanggon-gon sernaning kang goro-goro hanya rengi sumeduling poro puno kawan aja pepet-pepetan aja singgol singgolan mergo niki kahanan iki lagi pandemi dadi ora entuk singgol-singgolan ora entuk pepet-pepetan jaga jarak tetep jaga jarak iya lho dadi aku ora entuk nyedhak kowe ayo lah nyedhakne ono jarak karena dengan bersinggungan itu bisa menularkan virus dadi tetap mentaati protokol kesehatan. Betul. Mergane pancen pandemi iki durung rampung. Ning nyatane kudu waspada. Ayo, lan ngati-ati. Nek yo matur nuwun karo dinas pariwisata Surakarta iki lho sing wis ngenekke dinas kebudayaan. Heeh, sing wis ngenekke pertunjukan. Belum tau juga disiar secara live dengan pembatasan-pembatasan gelar budaya. Yo. Kota Solo iki pancen tak akoni. Nyatane usum mudan kaya ngene iki. Heeh. Kerja bakti ngendi-ngendi akeh. Lah iya mergo niki. Wis guyub rukun, wis ana kesadaran dhewe-dhewe. Heeh. Ning ya ana jaga lingkungane dhewe-dhewe. Bener. Ana kepiye? Ana kampung sing ora iso kerja bakti. Kampung kok ora iso kerja bakti iki? Dene kampung ya ora iso kerja bakti jenenge tegese. Heeh. Wargane. Heeh. Kawulane kuwi. Kuwi lara kabeh. Wajana wajana warga kok loro kabeh iki ndak repote. Jane Pak Bedruk kok piye? Ndak repote petugase iki lho. Petugase ya ora nek sing mara. Mergane kampunge kuwi loro kabeh. Loro kabeh. Kampung mau dipuwi, kampung tipes. Kuwi tipes. Tipes. Kok tipes? Pasar Kembang Ijo iki. Lah iya kuwi tipes ya nyuk. Kok tipes iki lho. Lah nulis sing ngono iki. Mata ki nek kira ki ya mantan medone ki ya wis angel. Ning ya ene lho. Ene lho. Kampung ki sing ambon-amboni. Ora enak Solo kuwi bersih. Kejabake bendina dodo-dodo. Solo berseri, bersih, sehat, rapi, indah kok ambon-amboni. Ning ene kampung sing ambon-amboni. Ngendi? Batangan. Batangan. Ya lah enek Batang ki. Ana mung ngono ae padha. Padha kepiye? Padha karo kandang sapi kuwi no mesti genah sapi tok do mambu kebale tong. Nek ya ana. Kampung kuwi lho. Heeh. Sing kira-kira ki ya ora amat dinggone wong telu ngono gak amat. Kampung apa kuwi? Kandang Dara. Ana kampung Kandang Dara. Oh iya ya. Ana Kandang Dara ki mung sakmene kok. Oh iya. Iya. Ning ana meneh apa? Kampung sing kuat banget. Kampung apa kuwi? Wis ora bakal ceklek. Kampung apa? Kawatan. Ono lho kampung kuwi. Desa kuwi. Isine lanang tok.
Kok iso nek kuwi Ngayawara. Nek kuwi jeneng Ramutu kuwi kampung kowe sing lanang. Neng, jenenge ning endi ndi iki wong urip ki ana lanang, ana wedok, ana bapak, ana ibu. Wisine lanang tok ya. Kok iso? Kampung endi? Brengosan. Ning ngene lho, kampung, kampung kok Brengosan ki ngendi kuwi? Lah kula kulan flyover kuwi. Oh iya iya cedak Losari, heeh. Ngene lho, kampung ki sing pilek terus. Iki ya Ngayawara kowe iki. Enek kampung kok pilek terus iki? Enek. Kampung endi? Jebres. Kae gebres. Nek pilek terus iki. Sing kon iki sate stasiun. Kae jebres. Kae jebres. Oh. Iki enek malah enek sing kampung malah wargane iki bendina mumet. Kampung wargane bendina bendina mumet ngendi? Gilingan. Sebab e kok mumet. Bendina digiling malah mumet. Ala-ala nek ana meneh kampung sing kadang kala bocah-bocah saiki ra ngerti mergo wae kuwi wis langka. Ngono. Dadi jane kampunge iki ora enak wae kuwi. Ning tetep diarani kampung kuwi. Ngendi kuwi? Mojosongo. Ojo. Heeh. Oh. Mojo kuwi wah sing langka. Iya. Mula nek iki saiki wis ra enak wae. Wis ra enak. Saiki ya enak. Kampung sing wonge ora tau kademen lho ya ora tau kepanasan neng. Apa? Silir. Wis silir terus. Silir iki isis terus. Isis terus kepenak hawane. Kuwi padha karo kampung isine pitik tok. Apa? Lah ya silir kuwi mau. Pasar pitik. Wis iki mubeng kutho. Mubeng kutho. Sing nambi sing jenenge kabudayan iki dikenalke ning dindi. Heeh. Pariwisatane uga dikenalke ning dindi. Jajanane yo dikenalke. Nah, aku ki duwe lur. Apa? Duwe dandang kula jajanan Kutha Solo. Piye? Contone. Ha saiki unekno. Tindak Solo. Aja nganti lali. Aja nganti lali. Jahal cakal ayam Margayudan. Wah, ya lha kuwi bener. Yen sumber sate kambinge. Neng klewer tengklengi pun soto ayam protelon gading. Yen pasar gede mriko ngunjuk dawet ayu. Neng pasar gede ya jambune dawete jos kuliner sego liwet neng keprabon. Noto suman kuwi sing kondange srabi. Yen sate kirek komplang. Kulino. Iso-iso nek kulino piye to? Lho, kulino jajanan. Aku ki nduduke jajanan sing ana Kutha Solo lho ki. Iya, pancen bener. Lah nek sate kile iki ora termasuk jajanan. Wong aku ora ngono ki ya ngetreke Bagong lho. Oh, lah kowe nek ninggal aku, Kang. Aku tak jak kowe jarane pilih nggone sing liyane. Lah aku kan nang kene ya nang jaba to, Kang Gareng. Nah iya. Aku nang jaba ganteng aku pengen aku nyedak Bagong. Aku kan ya wedi, aku ngrasake didoe to. Ini ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Iya. Kang ngene. Ayo. Ayo. Mubeng kutho. Ayo. Semarang, opo kondang, simpang lima,
Jakarta opo kondange wayang wong. Heeh. Raine dibatik. Iya, batik wayang wong. Bener. Yogja gudeg. Gudeg. Semarang, Semarang simpang. Simpang limane. Nah, Jakarta. Jakarta taman. Taman minine. Neng iki gandeng komandane wis teko. Komandan apa? Komandan apa? Komandan krucuk. Mulai krucuk iki. Lha kuwi. Siapa? Kuwi komandan klepon iki. Mangsane padhake apa? Bapak iki biyen ku ya bapak mendang bae. Lho tegese pimpin. Wong papat iki lak satu kesatuan apa mo? Sampeyan iki kan dadi komendane. Sing mimpin aku karo Kang Gareng karo Bapak. Ngarep kaya jaman cilik kene lho, Pak. Bapak akhirnya harus patuh seluruh anak disiapkan. Siap, siap. Menurutku itu. Kan Pak Pung. Oh, Pak Pung. Bakung. Bakung. Cukup, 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 cukup. Petro. Cukup, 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 cukup. Gareng. Cukup, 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 cukup. Nah, saya sih nuruni kowe, Gong. Anakmu papat kan? Papak das, papak das. Kowe akhirnya visi anakmu, mbok udoi kabeh to. Ayo, ndang terus. Ayo, ndang terus. Kayak tak ajai karo tak kopi kok mungkin kok. Hei, bejora dileboni mesin blender ya. Kowe padake wong-wongan sisamu. Ini. Iya, Pak. Suka-suka pare suka aku ya kening saya. Iya, Pak. Isih akeh sanggeman sing kudu dilakoni. Ayo. Oh, ngono. Asuhan Ndoro Arjuna mbok menawa ana dawuh-dawuh liyane. Oh, ngono. Ya, ya, ya. Siap laksanakan. Semerta dan prayatno semerai kambalek. Oh.